kolesterol iku nek awakmu ndek kaya pegel-pegel kolesterol kuwi Piye gak apik. ora apik dikurangi mam daging. Ngono. Terus apa neh, Mas? Sing toh apa daging mari kolesterol? Yo iya to Mas kan mengandung apa zat besi tinggi. Kok zat besi? Uranium. Daging kok zat besi iki lho piye ta jawamu? Uranium yang terkandung di daging iku Oh iya, dhuwur. betul betul. Itu juga. Mulane nek mangan daging ku mesti kolesterol. Samu barang apa wae sing mangan daging kakean daging. Mesti iso kolesterol. Yo ora mesti. Kok iso ora mesti? Kowe ngerti Raja Hutan? Tarsan. Loh, Singo. singa. Oh, Raja Hutan. Singo. Raja Hutan iki Tarsan itu film kartun. Ora kuwi. Kowe ngerti singa macan? Ngerti? Kuwi panganane apa? Daging. Lah kuwi tak pirang-pirang nyatane gak tau kolesterol. Goblok kuwi kolesterolnya dhuwur malah. Ora enek wong macan singa kok duwe kolesterol dhuwur nek priksa piye? Singa iki kolesterolnya dhuwur saking dhuwure ra kuat ngadeg, mlakune mbrangkang. Lah kowe sehat mesti mlowete ngene. Angel dibat angel Pak Kakak. Dibat